matematika lah aku mau kalah. Lagi saiki wis tak bedhei. Perkalian iki karo tambah-tambahan akeh ndi? Kok sak jek ndumblek ya tetep akeh kali ya Le ya. Kuwi lho cah cilik-cilik lho. Alah, ora pengalaman. Berarti kowe sing pekok kowe iki. Wong pertambahan karo perkalian akeh ndi? Ya akeh apa Le? Akeh kali lho. Akeh pertambahan. Wot, matematika kamu koclok berarti kowe iki. Ora percaya? Ora percaya no. Siji ping siji pira? Siji ping siji ya siji. Siji tambah siji loro. Akeh tambah akeh ping. Akeh Piye ta iso? Siji ping loro pira? Siji ping loro ya loro. Siji tambah loro telu. Akeh ping pakai tambah. Akeh lah. Ono jare pinter iki lho. Wi lagi perkalian pertambahan urung pengurangan. Lah pengurangan. Pengurangan nek loro jimo siji pira? Loro jimo siji ya siji. Bener. Siji jimo siji, siji kosong. Ah goblok. Lah piye? Lah aku pama ora abot karo wong tuaku ngono ra sudi kok Pak dientukne sampean kuwi. Tenan. Lah piye gak gelem ngomong gak ngono kon. Wis anak-anak saiki ngomong ngono. Lah iya barang kebacut. Jane biyen ngono aku iki dirapi kantor ora gelem. Hah? Dirapi kantor. Iya, lambemu ditik pisan kono. Ngawur ae kono iki. Dirapi kantor, pegawe kantor ngono lho. Aku iki jane nek mlaku karo sampean isin iki, Pak. Apa? Pantes ya. Pantes. Lah ya apa? Wong aku to dipoyoki kancaku kok. Piye lho ngayae? Sing mbok gandenge bojomu Pak Demu. Arek iki apa rek? Wis. Ngawur ae kon niku. Lah nyatane ya iya lho, Pak. Saking aku iki nek mlaku karo sampean iki ya rada-rada merem ngono. Ngarek iki gak ilok betul kok arek iki ngene. Kok gak ilok lho nyatane ya ya. Hah? Apa kok niku? Blaku merem iki lho. Wong aku jane nek tak sawang-sawang nu tak kocone aku iki jek enom, rupaku ya ora elek-elek nemen. Iya terus wong kaya ngono. Terus aku ya milih sing ganteng tibake ndek sampean. Arek kan diomongi Sapari iki arek. Sapari ngono racun Sapari. Ngerti ya? Diomong Sapari kon boleh kendu mbak aku. Biasa kenceng ngono mbak aku saiki kendu. Lah apa aku dipek Saparine entuk ya, Pak ya? Hah? Entuk ya. Ya gegermu tak bacok. Ngawur ae kon niku. Aja ngono, Pak. Aja ngono, Pak. Wis tuwek mangkelan, Pak. Biyen gak ngono, be aku sayang-sayang. Pak, mboten dahar, Pak. Ngono. Pak, mboten sare, Pak. Wingi gak ngono, kono gak bathok gak ngono. Opo niku? Saking Pak sampean akeh donyane. Ha iya. Pemora akeh donyane nek aku ora gelem. Ha iya, mulane awak dhewe iki. Iki lho sing marahi wong pegatan iki yo ngene iki. Kok pegatan piye? Iki lho. Kepethuk wong ayu omongane cacul ngene iki iso marake pegatan wong. Iki lho tulisane rak kentuki. Kentaki. Oh goblok tenan sekolah ora jane. Lho wacanan. Arep kentu karemu ra karemu. Nami kula Tatin. Kompletipun Tatin Lestari Handayani. Nah, ngono rak kepenak to. Pidalem wonten? Kula saking Sentolo. Oh, saking Sentolo. Sampun tas sekolah? Tas sekolah? Malah nyengenges to. Jenengan mboten jelas kok. Tas sekolah. Kula sampun lulus. Oh, sampun kagungan garwa? Sampun gadah putra. Oh, nggih syukur. Kula tanget sampun kagungan garwa. Nek ndek anak iki ya mesti ndek bojo to ya. Nah, dereng kantenan mbok menawa sampean dirayah wong. Simak ya kurang ajar ora. Ah wong aku takone ndek bojo kok takone ndek anak karepmu ora karepmu. Apa urusanku? Ya wis rasa tekon. Ya wis arep tekon kowe jejere. Jenengan ora gawe-gawe nek ngonekke aku. Ora nyoto kok. Aku ya nyoto. Aku rak mung sok ngonekke Tatin ki sinden ning raine rai galak. Raine kejem, sadis. Ayo ora percaya? Sadis mboten, Sederek? Mugar ora kowe. Ning ayu ora. Nek le ayu. Oh. Lho ayu, nek le ayu aku percaya.
ayu. Ya kuwi nek le galak kuwi lho. Wong ayu kuwi iso kok nyepetke patine wong lanang. Lah kok iso? Lah ya mergo galak kuwi. Aku ora galak ya. Ah, apa? Galak iki galak ngandani. Ngandani apa bojomu saya kuru. Ya mergane tak kandani Pak, nek ngene iki salah, nek mendem iki salah, nek main salah, nek ngene salah, nek dolan karo dalange ya salah ngono kuwi lho. Nah, kuwi nang kene iki sesuatu yang tidak nyata itu tok omongke aku ra seneng. Kok tidak nyata? Waduh, artis TikTok teko. Tumbas. Wis mulai. Tumbas apa, Mas? Mbak, gue tumbas pitik goreng ada. Petak ayam geprek. Oh, ayam geprek. Kalau kagak katik digeprek bisa. Gue kagak mentala. Gak mentolo jok tuku, Mas. Itu reganya berapa? Pakai nasi 12.000. Kalau kagak katik sega, Gak pakai nasi 9.000. itu dada apa pupu? Ono dodo ya ono pupu, Mas. Pancet ae takok terus. Kalau yang dada tapi ada pentilnya, Ono ae. Ate sama ucul-ucul apa pendile? anu aja wis, pupu aja wis. Pilihkan pupu yang bohai ya. Iya apa meneh? Anu mbak, kalau kagak usah diboboi, mudo aja langsung digoreng. Karepe sampean, Mas, ndang mari ndang wis. Anu aja wis. Sik ta sampean iki sida tuku ora? Loh, lo kok muring-muring anjay? Ono sampean iki aku kudu muring-muring Mas. Diganti apa itu? Sikil ada. Ceker. Ye ceker. Kalau ada ceker yang masih lengkap sama kukunya ye. Ya ora ono Mas, masa sampean iku ono Oh ae. kagak ada ye. Kalau ulunya aja ada. Anjok-anjok ulu ge nyuruk kupinge sampean ah, Mas. Ya kagak. Ge curukan kok gak menisan linggis saya Mas. Anjay, bisa joblong kuping gue. Wis nang ngali ya Mas. Loh, lo kok mengusir gue? Wis ngali ya, sosok kendat aku. Loh, jangan kendat. Kendat itu kagak baik buat kesehatan. Ya Allah, kok ono wong koyo ngene. Ya wis, kalau kagak ada wulunya gue kagak jadi tumbas. Bah, ora sampean tukone ora pateken Mas. Anu wis, Lho ya, balik eneh iki. gue minta sambelnya aja. Oh, kira apa? Oh, iki Mas kene Mas. Menisan tak raupi ra ini sampean karo sambel. Lah, Jan ono-ono ae. Jenengan tak jane nggih anu ndek gawean. Duwe Nggih gaweane enten pundi? PLN. Oh ya apik kuwi, nggon bagian setrum. Dadi nyinden ngene iki nggih anu ya sampean ya. Sampai Nyambut gawe utama. PLN, Mas. Oh. Bagian apa? Nyetempeli Oh. Anu nyebut gawe nang ndi? PLN. Ngendi? Atau apuk lho. Rusuh kok kowe. Lho ora Ya kok rusuh ki pe jenenge wong ditekoni kan ditekoni saurane kan ya alus. Ning yo nggo spasi to. Oh, iya. Teng PLN. Nah, sing cetok. Kuwi Apa? mau teng PLN. Tengi apa? Meteng. Lah iya, masa meteng ning PLN mbah angele. Carek lurik suwek pinggire kadung dilirik wis ana sing duwe wis ana sing duwe ala tuna jaitun metune penang bayare getun jatuh cinta aja ceru-ceru yang ceru-ceru ning sirah ngeluh lupakanlah masa lalu cari saja pacar yang baru asik jatuh cinta aja sampai kelaran kudu iso sing pengalaman kowe mung lagi pacaran kowe ditinggal langsung gendaan rambut iki bahasa Arab ya Mas sahrun rambut sahrun sahrun krungu ora kupingmu sahrun nek sirah raksun raksun ya ora ruksun raksun oh iya pripat ainun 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 sekolahan madrasatun madrasah madrasatun ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun omahe sepur stasiun lapangan nombor alun-alun kenek ri nyenyetun
Miring penak jengking monggo. Kuwi maksude apa? Lah wong wis dituku itu hak asasine sing tuku sih. Bah dirokok karo mleding, bah karo jengking kuwi kan yo urusane. Wong pancene wong iki selerae dhewe. Selerae dhewe. Iki sido nyanyi ora. Situ. Lek ora sido aku mulai. Mulai. Oke. Ora Mas, ora nyanyi. Sesuk aku dolan ning Jatim Pak. Ndelok dinosaurus. Tapi sajane ene wisan dinosaurus ning ngene. Endi? Nyaket sampean. Apa? Dinosaurus sing boyo. Salah ora padahal ya. Ora lek boyo. Lah apa? Ngarbur. Nyambe. Garangan.